Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu. Waalaikumsalam, Pak Mu. Berkah dalem diparingi waras slamet ora nang suci apa dina iki bisa sowan nang glodhogan. Oh ya Pak ya. Ya. Wah, jan. Puji Tuhan diparingi terang ora diparingi udan, mongko ya warga masyarakat ya diparingi sehat waras slamet kabeh ya Pak. Ya. Ya ming cuacane angine rada ekstrim sedidik. Mengko nak rada wengi rak terus uda. Iya ngono ya Pak. Ya. Matur nuwun nonongan saning para warga masyarakat ingkang tinindian para panitia-panitia ingkang wis kersa kesel ora dinggo kesel, mumet ora dinggo mumet, murih bisa pagelaran bengi iki dipinangkani ngono Bu. Ngono ya Pak. Ya. Wah iya. Iki kanca-kanca komplit Candha Birawa, komplit Candha Birawa. Tepuk tangan kanggo Candha Birawa. Ya. Tak arep-arep Candha Birawa iki sing duwe penggemar. Iya Pak. Heeh. Sing baku pelaku seni kuwi duwe penggemar kok, Bu. Nek wis duwe penggemar, mengko calone penanggap kuwi ya nututi. Ngono ya, Pak. Iya. Wis suwe kok Candha Birawa ki duwe penggemar ki wis suwe. Ning iki keri-keri iki ketoke saya banter. Ya. Wis matur nuwun banget. Dene warga masyarakat bengi iki bisa mlumpuk nang papan kene. Dongaku kanggo warga masyarakat ingkang bengi iki nanggap wayang diparingana Reja Raharja ing Sambikala. Sing isih padha nindake dadi tani tak dongake nggone nandur bisa ijo royo-royo tuwuh woh-wohan sing murah kapi kanggo lantaraning sandang kelawan pangan sing ngasta dadi pegawe ndang undak pangkat lan bayare sing padha ngasta dagang ya pulak murah dolaris sing nyambut gawe nang pabrik sing nyambut gawe nang ndi wae sing nang jaba rangkap diparingi waras slamet ora nalangan suwiji apa entuk rejeki sing barokah utawa melimpah. Amin ya rabbal alamin. Ya Pak. Lan istimewane glodhogan kuwi kebersamaane, Pak. Iya. Beda agama ora tau sulaya. Beda panemu ya ora tau padu, beda pemanggih ya ora tau gawe ringkih. Lan aku salut kok, Pak. Piye? Senajan to kene iki ya akeh sing padha ngrengkuh Nasrani. Ning iwa dene ya le menghormati antara umat beragama iki apik tenan. Lho mosok to Nasrani kok ngucap assalamualaikum itu sesuatu lho kanggo ninggon dhewe lho Pak. Lho iya. Mula sing tak jaluki wong monggon dhewe iki aja do kokean polah. Lho dulur-dulurmu iki contonen. Heeh ya Pak. Iya. Saling menghormati antar umat beragama ora beda-bedake. Sesebutan matur nuwun iki werna-werna ana alhamdulillah. Ana berkah dalem. Wijane ya tetepe matur nuwun mung bahasane dhewe-dhewe. Basa Arab, basa Jawa, basa ngendi wae wijane padha. Oh iya ya Pak. Ya. Engko nek ora percaya aku tak tukar kawruh karo Mas Gareng supaya apa? Sing disuwun antar umat beragama tetep guyub rukun. Ngono ya Pak. Ya. Antarane agama lan budaya kudu tetep lumaku bareng-bareng. Ngono ya Pak. Heeh.
guys, matur nuwun Pak. Mongko bengi iki di live streaming Putra Jawa Channel. Oh iya, sing ora iso mriksani secara live iso mriksani lumantar streaming bengi iki. Iya Pak, iya. Mongko bintang tamu bengi iki ya wis padha rawuh. Sapa wae? Mbak Elisa UA. UA kuwi Orkarus Alasu. Oh, ngono. Lah anak yoga-yoga kek ora OA ki ora ning AO. Oh, AO. AO anggur merah. Cengelmu. Karo panjenengane Mbak Tatin Lestari Handayani utawa Mbak Tatin Dicot ya wis rawuh. Tambah bintang tamu siji meneh. Sapa? Sing di omah. Oh ngono ya. Iki mengko nek ora ngati-ati arep ana geger geden secara langsung ya bengi iki. Kok geger geden iki piye to Pak? Dek ben wis arep geger. Mergo sing wedok iki nonton. Terus di screen. Mengko garenge nek karo rondo rak matane aja. Nginceng wae. Iya. Ayo wedok mana yang digedukan kok mau ku ya. Delok-delok sing lanang kuwi nek sing lanang ku ora macem-macem ya wong wedok ku ora nesu. Ngono iya. Wong sampean dhewe wae nek kan ya ngono kok. Lah, monggo bengi menjerane Bapak Bupati ya kepareng rawuh. Oh, matur sembah nuwun Bapak Bupati rawuh. Ya, uga menjerane Bapak Camat lan staf-staf desa Pak Lurah, Pak Carik, Pak RT, Pak RW tumplek-blek bengi iki ya mengko nek wis lenggah terus disuwun supaya paring pangandikan ya Pak ngono. Ya wis pokoke aku nek karo Pak Bupati wis kaya pakku dhewe. Mergo sandang panganku ki nang daerah Semarang iki kaya sawahku yen Kabupaten Semarang. Ngono Pak. Iya. Aku ki nang yojo ki malah ora patiyo laris. Lah ngopo Pak? Kelarangan jarene. Larang ora kena ya gumantung kualitas. Ha iya ya iya. Ning ya ana kualitas apa sing gelem murah ya pirang-pirang ngono. Santai wae. Gusti anggone maringi rejeki ora bakal keliru lan wis dipontro-pontro dewi-dewi Bu. Ngono ya Pak? Ya. Wis disengkuyung warga masyarakat tumplak-blak bengi iki sak perlu padha tirakatan cegah sare ben apa sing dadi panuwune warga masyarakat kuwi dimirengake kalawan kang murba jagat sak isine dur disembadani. Ngono ya Pak? Ya. Disusul anak-anak barang kae AEW ya tekan kene nganti sak sedulur ya karo para penggemar. Pak, apa? Ya iki mumpung sing di omah wis siaga ing gati sami go ing diri Mas Gareng ya diaturi jumeneng wae. Oh ya. Mumpung nang omah. Lan bengi iki ya wis pokoke ora ana apa-apa saka masyarakat ya mung tukon bubur. Tukon bubur wae tak kira sing gampang luntur. Ora apa-apa. Wirasa sih walasi warga masyarakat uga penjarane Mas Gareng iki gone bakal melu ngregengake supaya glodhokan kene iki liwayangan tetep bisa lestari lan bisa gayeng regeng tekan sesuk tutuping kayon. Ngono ya Pak? Ya. Diaturi jumeneng ya Pak? Ya, serampatke cah monggo kanca-kanca. Thank you.
kowe meneng lho aku. Pak Bupati Slawu aja suwe-suwe. Wes. Oh, oh. Sing komando apa kendang to? Jukuk kendange. Hah? Kendange jukuk. Mah. Diangkah nah wis kelengger ngono kok TKT le ngenterke rame nang omah lak cedak ora perlu ambulan wes aduh weh aku jejak keprak kok ya jejak ketani ngobo wong buri kok iki makmiku ki kurang seru dadi keprak tak jajal sik yo aku gorono jempolmu nek arep ajur ngepraki kayu iki. Maling. Luweh ana duwite ya luweh ora luweh. Kowe duit melu urunan aku kok bingung. Ati kate wong kepala dijukuk aku ora. Sing mimpin kanca-kanca to. Ameng nganggo nang nani nang. Setan. Woi. Aku le sabetan piye, Reng? Arep pucul luwe ra luwe.
iki punggawa sing diantu-antu wis rawuh. Oh. Ora taktek-taktek kowe. Taktek-taktek jalu sudah limo iki yo kowe iki. Eh, nek yo arep Pak Bupati bareng rawuh nek yo mes. Yo barangmu. Meng lenggah sithik. Iki tak nggo nuku ndasmu entuk lho kira ngono. Setan. Iki tak goni bali. Eh, oh iya iya iya. Kowe njaluk piro? Eh, rokok ya, Ci ya. Ana dagelan kepalat rokok kuwi ditum-tum ku ya iki. Nggih, Mas. Nggih. Niki ingkang pun antu-antu sampun rawuh. Oh, ngaten. Nggih, Bapak Bupati Bapak Haji Ngesti Nugraha. Nggih. Sampun rawuh. Sampun lenggah sak wetawis. Pripun? Waduh. Bapak Bupati seorang ngerti lagatane garing bawen. Wis siapke lho ya. Iki jane iki ngapa ribut iki? Guyu garing kok iso misar mak crit. Iya. Mas. Ya apa-apa. Pak Bupati wis sampun rawuh. Sampun dangu nggih lenggah. Nembe. Nah, nek ki kemi ben lenggah sikik. Nggih. Sampeyan ndongake sikik nang desane dhewe ora ndongak. Gedhe cengele. Lha lek kudongake tawan mau kok, Bos. Ha kok ora secara langsung mau ora sugeng dudu gareng. Oh ngono. Berarti gareng sing ndongake. Iya. Kene iki blodokan utawa RW pira ngono lho, dadi men cethok. Oh nggih, menika blodokan RW 3. Nggih. Terdiri dari 8 RT. Oh, ngaten. 1 sampai 8. Ya. Nggih ingkang ngesuwi RW Bapak Sudarwanto. Bapak Sudarwanto. Nggih, nyantune kaya film kae, Mas. Kok kaya film Jin dan Jun. Sing ngatang-atang teng laut niku lho, Budi ngono lho. Budi. Nggih. Wong mergo piyayine lemu. Wah, lemu ning sayange siji, Mas. Apa? Garwane kok biting. Dadi parate kok biting tu mencep nang tahu. Ya ora kok nek sing musik aku ya kaya rokok kelingguan kok njur. Aku iso. Ayo rokok sak lere kelingguan. Wah ya gepeng ya Mas. Nggih, nderek tetungo kujuk dumateng warga ageng RW 3 Glodogan mugi sedayanipun diparingi sehat walafiat. Amin. Diparingi panjang yuswa. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah halal tur barokah. Amin. Diparingi keluargane ayem tentrem jenjem gemah ripah lo jinawi. Amin. Oke boten kata lumpen ngaturke uluk salam Mas. Wah, rak ngono. Lah iya, wis kebablasen iki mau. Kok iso? Ya wis ndonga kok nggih uluk salam. Nggih ta? Lah apa-apa. Ah niki uluk salame kalian Bapak Bupati. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Salam sejahtera, Hong Swastiastu, Namo Buddhaya, berkah dalam, salam waras. Waras. Lehku bengok buantri ramu tangani nek dong ngepel ngopo to jane. Oh iya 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 iya. Dekal ngepel ngopo aku. Ngampali sepina mali ge. Aku sih tak tuntuni no. Salam waras no. Iya. Salam waras. Marah rene rang sing tak takoni aku sih. Oh iya iya. Kok pateni kok. Salam waras. Waras. Ngene ora ngene. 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 Iya iya. Kok ngene arek jak gelut kok piye? Ya. Waras. Nah ngono. Waras sebab diitung nongkono mau ya waras. Nggih, niki alhamdulillah puji Tuhan Mas, warga Glodogan sedayanipun sayuk rukun. Nggih. Awit siji tekane 8. Sing iso dienggo patuladan iki lho Mas. Nggih. Mula sing rawuh ya wah, Bapak Bupati jane ora iso rawuh Mas. Heeh. Ning gandeng sing duwe gawe merti desa iki Glodogan. Ya. Wah, ngerti to? Gone nggon kaya ngene iki. Lah iya. Dadi Lah iya. Ora teko ya tak tuntut nang. Eh, ora ping warga masyarakat. Lha apa? Arep klambiku iki ora apa coklat. Atiku abang lho rek ora macem-macem. Sampeyan kudu ngerti. Coklat ki apa? Piye? Wis cocok tur melekat. Lho, nang ngono. Ndani kok. Abang. Abang. Aku bangga dadi warga Glodogan. Nah. Ngono. Ireng. Ireng. Sampeyan dadi wong urip nang alam donya aja iri lan drengki. Kuwi ora pareng. Ora pareng. Nah, ireng. Lorek mudar kowe saiki. Yen lumadi aja mbok orek-orek. Weh.
ngerti. Klawu mati wis iki. Klawu. Klawu. Klakone mesti kanti laku. Klawu ya. Wae tate gatok ngono. Wis, tenan. Selen modar kowe. Selen yo sandalmu kuwi. Ana werna kok selen iki. Lho selen kok abang karo putih, selewah. Ono selewah? Heeh. Ora ono. Werna iki mijiku ibiniu. Oh, sampean ora ngerti. Wong semen iki sing paling sehat aku. Kok iso? Mensana incorpore sano. Wah, aku dalam tubuh. Biar aku gak cilik yo ngombene Insana aku, Rek. Mensana incorpore sano. Oh, tak ngono. Kuwi ana artine. Apa kuwi? Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Ah, kene. Aku lho biyen sinau ku. Lho, ora wani to aku dhewe sing wani bediting. Sehat dhewe. Wani ora apa-apa saiki ora ketu besok kerokan. Do kemulan kabeh. Ya, iki ora mengurangi rasa hormat atau apa, tapi memang situasinya memang harus seperti ini. Kita harus jaga diri. Jaga kesehatan. Kuwi mau ngombe Insana karo cappuccino kuwi. Mensana incorporasi. Aku ramen, Reng, aku ramen. Kuwi kata-kata bijak, Mas. Oh, kata bijak. Ora njur sampean men, wong lanang kok men. Iya. Ora ana sunah di meneng omahe dhewe. Ngopo kowe iki yo? Mas, iki pokoke aku kok ndak dikritik ya to. Pokoke aku arep ngomong suwe-suwe. Loh. Iki lho pamunditan kuwi saka kene iki sakit tak gembul. Merap tok korupsi kowe kuwi. Ora ono tulisane kok. Kagem Mbak Tati, Mbak Orisa. Oh iya. Nek Olis. Orisa. Hei. Kowe iki Orisa karo Elisa iki beda. Nek Elisa iki cilik, nek Orisa iki gedhi. Iki sapa? Elisa. Olisa apa Elisa? Elisa. Nek Orisa iki ning ngono lho Mas. Sesuk menawa aja jenengi Eli ya. Apa ta? Aku punya anjing gadi. Ku beri nama Eli. Oh, iya. Dia suka berlari-lari. Heeh. Eli kukukuk. Mari. Ning sing wis mati. Wis mati. Iya wong kene wis ra ono. Mbok tok tongseng soalé. Tongseng lambemu. Mas, ampun kedangon. Ya. Kojok jumateng Bapak Bupati. Oke. Kerso jengkar saking Sasana Palenggan. Wah, tapi ayi sing entengan tenan kok. Pripun? Oh, nggih. Niki kenyanyi riyin. Oh, ngono. Bintang tamu Fungsek iki. Oh, iya ta ya. Dibayar larang-larang nang kene mar lungguh wae. Kowe urunan apa, Reng? Urunan apa? Urunan. Lah, urunan 200. Ya. Mobile 50. Oh, iya. Nah, 250 kowe. Jeneng nongkon RT, wow sak sok aku, sok ono sok ora. Kebareng jengkar saking Sasana Palenggan, yeah. Mbak Tatin Titok, kalian Mbak Elisa. Orang karo. Sing tinten-tenten ya. Seperti cak, maka. Ya. Singgung ta. Oh. Oh. Heli lagi
iya le. Kowe bodho kok, Reng. Kudune kono kowe. Eh, Bos, nek sing lanang ki ora sing ngono, sing wedok sing. Sing lanang piye sing lanang? Sing lanang. Lah, jane mirip. Wei, ora ene kiri kok karo jaran. Maksudnya ki sikile sing tengen ki ora sabar lho, Mas. Kiri kok mengkal iki piye? Ya ora. Kae pipi. Eh, sampean kok aja ngenyek kewan. Aku enggak ngenyek. Lho, sampean kuwi karo kewan aji le kewane. Kok iso mbek kewane mbangane aku? Sampean ngerti? Apa? Luwak. Luwak. Ah, luwak mangane apa? Kopi. Nah, kopi kae depan luwak. Bleng. Bleng. Nah, metu ki lho jejiku iki. Gawe kopi tugu luwak. Coba telekmu arek kok ge apa? Oh iya. Ngomong-ngomong, arep goreng. Ora. Ah iya. Kene aji to. Iya. Lah saiki mangke, kowe karo tawon isih ampuh tawon. Aku iso. Ah saiki idune tawon iki kanggo ora? Kanggo. Idumu sapa sing gelem? Wek. Ije menang aku. Apa kok iso? Ije menang topku. Lho, tawon nek ngentup pirang dina mlendunge? Telung dina. Telung dina. Lah, topku sanang sasi 10 dina. Endi? Entopmu endi? Lho, endi? Kok langsung eh mungsu karo tadi ora menang. Ah, entuk gur cilik nang gaya. Weh, iki mergo adem le cilik iki. Le. Nek panas yo tetep. Ya tetep iki yo melinjo. Lah nek ngene iki digoleki wae angel, Mas. Ngendi ya? Kula nuwun Pak Gareng, ololo niki kula sowan ngene jenengan. Wong niki nggih daerah jenengan, Pak Gareng. Heeh. Dadi aku klamet sewu nuwun. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Sampeyan ki ngomong wis ra mudeng wong kene iki. Klamit ki apa klamit ki? Apa sih permisi lo? Apa permisi jawane apa ya? Kelamit kan? Klamitmu kuwi. Lah pamit. Pamit kan izin. Ayo. Kelamit. Kelamit itu lo. Ha kuwi derek. Amit, amit. Derek. Yo yo sabar wong tuwa eling wis tuwa aja nesu-nesu. Sing tenang, sabar. Ayah tenang. Aku tua ke malah seneng eh. Eh, tak omong emak, aku tua ke malah seneng. Bilang apa? Wengi ono to, wana wong liwat muku. Wah, Mbah Gareng. Wah, ono klopo, wadai kereneng. Ngapa le, aku lu, kus tua ni jeso ngarit. Mending ono. Eh, burine mau apa Mbah? Kereneng. Kereneng. Lah iya. Kok ngarit? Loh, lak. Yo eng, yo eng. Loh, saya kena. Klopo wadai kereneng, arep wis tuwa tetep jeso ngarit. Engge, engge ndi engge? Lho, kene gorene. Oh, sing duwe kono kok. Goblok kok. Nak wis ngarit oleh suket wadai kereneng. Nah, ngono lho bener lambemu. Eh, lambemu dhewe kok jur. Lah iya, ngono kuwi. Sing tak karepe ngono kuwi. Kamu tuwa-tuwa bangga, tuwa ro nom ya apik nom yo. Apik tuwa. Apik nom. Kowe tak dongake dadi tuwa apa ora? Hah? Ayo ngomong. Milih tak dongake dadi tuwa apa ora? Ya. Nek ora lho sesukane wis ana kowe. Ya. Oh ya. Lah iya. Ya pengen dadi tuwa tapi apik wong enom. Apik enom lho, Bang. Sing ngomong sapa? Kowe ngerti Upin Ipin kapek po elek. Apik lho. Apik to? Heeh, nom. Nek nenek sihir. Kan tuwa apa nom? Tuwa. Lah, apik po elek. Ku apik lho. Wong iso numpak sapu kok. Oh iya, lah iya kuwi kaya ngono. Lah iya. Hei, mergane lek sihir kok apik mergo apa? Nggo sapu. Heeh. Nggo ngecek cengelmu kuwi. Ora apa-apa. Iki mung gambaran wajah. Ya, iki ndongake warga. Engkang baku derek sowan wonten gelodokan. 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 Ya wong ini negara tawa coto, negara mawa coto, dhewe-dhewe aku. Lambemu. Ngejone. Gelodokan desa mawacara negara mawacara desa mawacara sabar muntrati lho idumu ki ora payu rasa ti ya mengalah nasib Mas Gederek mangayu bagyo anggenipun desa mriki enggak won ngadakaken ngawontenaken kamu tahu isi hatiku hey, ngadakaken ki apa ngawontenaken acara nah. Merti dusa napa ni desa napa kelurahan napa napa nek gelodokan itu
Maksudnya gareng kuwi. Kelurahan apa desa ini? Merti kelurahan. Desa apa merti kelurahan? Merti kelurahan. Merti kelurahan. Mugi-mugi sedaya pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan. Lumantar pagelaran budaya ringgit wacucol dening dalang kondang. Wacucol iki apa? Wacucal. Lah yo kok wacucol. Iya salah. Dening dalang kondang Ki Bambang Wiji. Nugroho. Nah. Wes tau, wes dongakake Mbak Tati no. Aku le penamen. Kaya wong dolanan wis dongakake to. Kowe nek Mbak Tati. Lah kan dhewe-dhewe. Yo dhewe-dhewe. Wong hidungane beda kok ya. Ha iya. Lah iki. Kok sik iki kok adem dadi meler iki. Arep ora? Ya kene tak cucupe kene. Iya. Nggih, niki derek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki mugi tansah pinanggih sehat. Amin. Panjang yuswa. Amin. Lancar rejekinipun. Amin. Tansah ayem tentrem. Amin. Nggih niki ndang kapan dibuang saking dusun mriki? Ya tak ngarai ngregeti dusun kene. Kene lho sampean ki yo sarjana seni. Lah ngapa? Ning tak takonono irung areng nek iso. Apa? Sampean sekolah. Sekolah. Siji tambah siji piro? Loro. Loro tambah loro piro? Papat. Ha nek ndok bosok 5 cukup 3 jek. Kari piro? Loro. Kok ngono kok sarjana seni. Lah piro ta? Siji tambah siji piro? Loro. Ndok bosok 5 dicikuk 3 kari piro? Kari loro. Sing ngomong sapa? Lah kari piro? Kari guang no. Ndok bosok ge apa? Oh iya ya. Arep goreng. Akeke Bambang. Aku mbok mbok dolan ndok bosok ngono. Aku ya iso nek mati-mati karo iki. Lah piye? Rambutan 1 kilo. Ha. Ditambah rambutan 2 kilo. Ah 3 kilo. Kok sik pertanyaane sapa bakule rambutan? Ha? Sing mbok tokoni sapa? Kok leyan. Lah kok takon aku sing tak tuku kono wae. Ya jane tekane ngono iki. Ha. Saiki tak takon. Apa? Bahasa Inggris iso. Kucing bahasa Inggris apa? Cat. Ha. Nek kucing mambu. Apa sah? Ra ngerti. Kucing mambu kelek. Ketlek. Apa? Kelek. Wah ya bener nek iki mambune layok. Nek ndekmu mambu aku ngerti. Mambune kaya nggone kucing sing malah kena dhewe aku Mas. Mulane cocok gawe jugangan tak kejujur dhewe. Wis, saiki ngaturi panglimpur iki ana pamundutan Mas. Aku ya duwe. Heh. Ya aku ya duwe lho. Wah, dong gawa sangu aku kok ora dhewe. Iki wis ndek mun di sak. Lah sampean iki Bupati kula nyuwun, Pak. Kula dereng kanggo nyemplung. Tak omongno, tak omongno. Mula mau nek jak foto warga kene iki malah ora alasan nang WC. Lah aku lagi dateng lho sempet tipis sandang foto-foto iki nggo nadem lho nak ya. Lah sesuk iki nggo dodone tulisi. Kamu kok ya sok. Sekali foto 50.000 ngono ra. Kuwi lak pemikiran. Nek ngono ora sida foto. Kuwi pemikiran olomu. Aku kan gratis, ra apa-apa sak bebase. Lebih penting kok alasane nang wis 2 jam. Lah ora ya. Ya, diwaca apa ke siji? Aku sih Pak Wisin. Aku sih ya. Aja. Yes, aku oleh Pak Sinten, Pak. Pak Agus Seto aku yang duwe kok. Ah, nek kae Pak Agus Seto, lah sing kok cuma jok kae sijine setane. Sapa yeah. Saiki iki? Ya kene, aku sih ya, oh, sing sregi ya. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ji. Sugeng dalu Pak Dalang kula saking keluarga besar Bapak Paimin dari Glodogan nyuwun donga pangestu semoga keluarga diparingi kelancaran rezeki, kesehatan lan kebarokahan. Amin. Amin. Nyuwun yes, request lagu Madiun Ngawi, matur suwun padhalang. Nggih. Sono meneh menika nyuwun lagu tembang Glepang Banyu Masan kalian rujak jeruk matur suwun saking Pak Ngadi RT 01. Nggih. Nggih, tesis tunggal meleh. Tak wacane ya. Nggih, lumpuk kene iki. Halah. Wis. Wis kok ojo ditutup. Ijo, ijo. Ya, amin. Ah, sugeng dalu bucange nggih, kula Pak Tokat Duplang Jatisari menika beserta rombongan dari Mangkang Semarang nyuwun lagu Gubuk Asmara kalian lali janjine. Nggih. Mboten telas. Mpun gantosan.
Katur Bapak Dalang Ki Bambang Wijinugroho. Nah, gini aku yo. Nyitatin TikTok. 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 Nyi Elisa Orcrus. Orcarus. Sing bener ki apa? Pithecanthropus. Elektrus. Dadi moto kok ngene iki. Ki. Niki nyitatin TikTok Nyi Elisi. Elisa. Elisi wi. Elisa. Orcarus alaso. Garing bawen. Kawula saking seksi dekorasi dan perlengkapan nyuwun gendeng. Gendeng kok dekorasi sih? Dokumentasi. Oh la mripate. Ayo ora apa-apa garing lak matane kira. Matane kira. Dadi ora cetha. Iki dokumentasi karo dekorasi iki putrane Bapak Kasman. Sing mandigani. Yeah. Nah, menika sing ingkang ngersaken Bapak Kasman ingkang ngaturi rawuhipun diutus kalian panitia ngaturi rawuhipun Bapak Bupati. Nggih. Lesung jumenglung selendang biru kanca tani podang kuning dibawani gending lan lelagon menika kula kirtunaken para sesepuh aji sepuh tamu undangan terutami Bapak Bupati ingkang iso tak cekeli ben nek bor malah tak cekeli kok kuwi lha apa kene lho endi wis bojomu nonton lho ora sama macam-macam ingkang kinurmatan matur nuwun rawuhipun para sedaya warga glodhokan para pamirsa sedaya panitia ingkang sampun gotong royong gemregut anggenipun nyambut gawe sugeng midhangetaken matur nuwun glodhokan RT glodhokan 3 September 2023 Bapak Kasman. Pak Kasman. Kas kuadah man ki duit. Jeji. Ji. Ya no, duitmu kabur. Sikile ya nyambut gawin. Pinter ya Ines, persis. Minta lagu judul Lali Janjine penyanyi Elisa atau Tatin dari Pak Mentir Rica Rica. Sing mbok pamangan mau le. Sing mbok pangan mau. mangan apa? Do mangan apa? Rica-rica ayam. Oh. Nggih, glodhokan. Ayam kok ayam kok ana untune? Ayam kok ana untune? Lho. Udu untu ki cucuk ya. Oh, cucuk kok pirang-pirang. Mau kan cucuke nang kene iki dodo wong kuwi cucuk. Kok kaya ana ana apa iki jenenge? Siung. Masyaallah. Nggih. Ana pitik kok ora wulu ning rambut. Glodhokan bersatu untuk maju. Nggih. Mugi-mugi Bapak Mentir anggenipun usaha bebakulan, rumah makan diparingi lancar. Amin. Dipaing rezeki ingkang kata halal tur barokah. Amin. Yo terus terang wae iki rica-rica RW. Apa? Ya. Apa ta RW? Wow. Saya giliran aku ya. Niki nyuwun tembang Kadung Tresno dipun bawani saking Pak Agus Seto. Nggih menika. Wis aku mung siji sa. Wah, kare-kare entuk loro. Niki nggih saking Pak Agus Seto nyuwun langgam sambung wanci dalu dipun bawani kagem sedoyo masyarakat glodhokan. Lajeng saking BB Alfa Bang Cek. Lajeng. Lajeng ora lajeng. Lajeng. Jeng. Lajeng to. Lajeng. Lah ya lajeng. Jeng. Ayo jeng jeng. Lajeng. Ora lajeng. Lajeng. Saking TB Alfa Bangun Sekuro salam taklim kagem warga. Taklim. Hah? Salam taklim. Taklim. Ora taklim. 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 Kagem warga glodhokan lan sedaya lingkungan Harjosari. Salam kagem Bapak Dalang Bambang sing bagus dhewe. Alah. Kagem Bapak RW glodhokan terus berjuang untuk maju nggih, Pak. Amin. Nyuwun lagu Nemu. Matur suwun. Ah, nek nemu ora ana orjene ya ora iso dikeki. Nggih. Ya. Memang Condo Birowa itu selalu klasik, enggak pakai orjen. Nggih, monggo niki kagem Mbak Tatin kalian Mbak Elisa badhe ngaturaken menapa sak lagu.
mengke bupati kepareng jengkar. Ya nek iso sing nganggo bawa njur bawane diparo antarane Mbak Elisa karo. Hah. Nggih. Yo tadi ditot. Meneng apa dan kuning rumiyin. Oke. Okay. Ya. Isonembang, isonembang ora sah. Ketoke mung cathuk terus. Jos dicoba ya. Coba ya. Kene, kene, kene Pak buat dengan perso. Kene, kene. Kene ora. Kene lho, kene, kene. Aja ngene kene dikebuli. Ora, tak bung petane ngene lho. Wong dikerjain Mas, aja dikebuli ya, Mas ya. Aja kebuli. Ora. Apa ngempen lho ora nang kene kok. Sawah. Tenan to. Siapa lho Mas kawan? Nadian wucu temong peksi ya pan beda kok ya bawa karo logat bicara ya harus beda. Ya nyanyi kok. Ya Mbak Katin. Ngopo sampean kok ngene? Adem. Ya ben rada angel kok. Iki ngene iki hawane iki gampang ngono lho. Gampang kepuyuh barang. Coba coba karo ngene. Upamane iki mengko ana sing medhun nguyuh ya maklum karena memang angine banter termasuk aku. Iki tantangan lho kowe kono kuwi ning suarane ra mentul-mentul iso ora? Ora iso. Lah, wis mentul-mentul siji. Lah, beser ah, beser nah ngono aku disalahno beser. Oleh wajar lho beser ngene. Nek sing lanang ra kakon beser. Eh ya mbo. Lho, sing mburi ki ora, Mas. Maus do nang wis nggo plastik. Ora. Do ditaleni kabeh. Lah aku wis mentor dhewe, mau geger ku anyepira jaman ya padha kan. Mangke. Aprek tak tampek rae wong ngono. Nek mbone lunga kole. Halus manis nang sa make kono sisan-sisan lho ana mangkat ngono Jess dua-dua aja kabeh yo kosong kuwi dua-dua gantian. Oh lah mulane nganti dilek ana kaos e kaki diluntung-luntung. Tak ijini midun. Ning nek munggah kok wis pempersan ya. Ganjel to, ganjel to, ganjel. Ora reng, ning pancen angin iki nak sembribit ngene iki wis ora karo-karuan rasane. Heeh, cen sembribit iki ya. Aku tak ampet-ampet sih. Heeh. Linggo iki ya rekoso lho, Rek. Lah napa? Wis linggo nang dhuwur dhewe, angine sementor, akeh kotake iki ukir. Dadi nang linggo iki sikil kuwi teng nyer karo-karuan. Iya. Lho nganti tak lemei kulit iki. Ya kuwi perjuangan, Mas. Perjuangan kena. Sesuk tambah kecedhek ya. Lah lah 50 semari ya. Lambemu. Ayo ndak, Mbak. Ari saya, Mbak Elsa ya tembange. So awaningo resora rasa uyuran nang goleki sing rasa ya nang
disembadani. Nggih. Panyuwunan saking Bapak Bupati sampun kasembadan. Nggih, matur nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa katuran pinarak. Kalajengaken kunjuk dumateng Bapak Bupati kersa jengkar saking sasana Palenggahan tumuju wonten ing sasana Pandaya Swara. Nun semoga serpeke con. Monggo Bapak. Wilujeng dalu ki dalang. Inggih, wilujeng dalu Bapak. Nggih, sugeng pinanggih malih. Kula tak nyuwun pedhas sauntawis ki manut. Monggo, monggo Bapak sak cekapipun monggo. Mengki sing kathah kesane Mbak Tatin kalih Mbak Lisa nyadi pun sing kathah ya, Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, salam sejahtera kados sagunging para rawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu berkah dalem. Wonten rasanipun para pepundhen, para sepuh pinisepuh, para alim ulama, para pandhita, pangersaning agami tansah dadi rahmatan. Ugi janipun Bapak Camat Bawen, Bapak Ndan Ramil Bawen, Bapak Kaposek Bawen. Ugi tansah dadi rahmatan, ugi Bapak Lurah Arjosari, ugi panjenenganipun Bapak Ketua LKMK, ugi para Bapak Ketua RW Kelurahan Arjosari ingkang rawuh, ugi sedaya para Bapak Ketua RT wonten ing wilayah lingkungan Glodokan RW 3 tansah dari rahmatan. Ugi panjenenganipun Bapak Ketua Panitia, sedaya para pengurus panitia sanesipun tansah dadi rahmatan. Ugi Bapak Imam tansah hormati. Langsung kemawon Bapak Ibu, kula wau Pak Wakil Bupati kesampun sambutan kepareng kula sak rombongan ugi nderek mangi bagio, nderek remen, nderek pingah, nderek memuji wersanipun Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi kanthi acara merti dusun Glodokan RW 3 menika sedaya warga masyarakat wonten ing lingkungan RW 3 ugi ingkang rawuh sedayanipun tansah pinaringan sehat sedaya nggih para Bapak Ibu. Pinaringan panjang yuswa. Pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi pembangunanipun langkung majeng langkung sae, masyarakat langkung sejahtera. Ugi mugi-mugi sedaya warga masyarakat tansah bersatu dados Glodokan, bersatu untuk maju. Aplos kagem panjenengan sedaya, Pak. Nggih. Iki kaping kalih nika wonten ing wulan-wulan nika. Asep sangat ya, Mbak Tatin, Mbak Lisa, Pak Dalang sedaya. Nika kemarunipun radi panjang dampak El Nino, kula nderek pesen. Kusipun kagem kita sedaya. Ampun bakar-bakar wonten ing lahan nggih, Bapak Ibu nggih.
wonten Tegalampun niko antisipasi kebakaran lahan sohutan wonten ing Kabupaten Semarang, termasuk kedah waspada wonten ing dalem niko ugi apun ngantos sak mangke wonten bencana kena bagi mawon. Amin ya robbal alamin. So ibu pilih wonten lingkungan Pak RT, Pak RW ingkang kekiran air bersih, hingga kemauan komunikasi mereka kali Pak RW, kali Pak Lurah, Pak Camat, sama kesayangan pemerintah daerah nyebakan bantuan air bersih kagem masyarakat ingkang kekirangan. Ibu Hasan, sama Ibu Kulo, kalian Pak Wali Bupati, mungkin derek gotong royong kagem acara merti sudah menikah, lupa nyebat dimika, akibun mungkin wantar ingin anda kemauan. Nanti kaya Pak Bu, kaya. Mungkin nonton awan ingkang luar terakan, kalau nyebut mungkin lakon, Mbak Elisa, Mbak Tatin, Ugi Sedoyo, para Waranggono, mungkin sing ampun nyemek-nyemek sing rada dianget niku adem banget di masalahipun. Yeah. Sosok nggih, Pak, nerapil nggih. Nggih, niku kesaripun mungkin kesaripun sami kali gerak-gerak ngoten mungkin. Mekaten matur suwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkah dalam. Matur nuwun bojo dumateng Bapak Bupati Haji Ngesti Nugraha. Nggih, ingkang sampun medhar sabda kunjuk dumateng warga ageng wonten ing lingkungan RW 3 Glodhogan. Nggih, aja kuwatir sampean ra namat nggih. Wis tak simpen nang kene aman wis. Aman ora bakal metu. Ha, oh nah aku ki tak dum. Ah, nyun pangapunten. Kunci dumateng ingkang kinurmatan Bapak Bupati menika wonten cindramata saking warga. Oh wonten ngandhap. Nggih. Wonten cindramata Mas saking keluarga ageng lingkungan Glodhogan. Nggih, kagem Bapak Bupati. Ya sampean cindramatane lembar-lembaran kok. Nggih. Nggih. Kabar lenggah. Monggo. Nggih ngentosi Bapak Bupati. Mangga Mbak Elisa karo Pak Tatin gitu cuma nengi mana ya mah? Aje, niki badhe nampi cindramata. Wow. Gih Mbak Elisa kalian Mbak Tatin, nih aku janinu yang apal mancen tak gawi kok. Terus kerepet tuh kok ya, apa? Nggih, Mbak Tatin, Mbak Elisa, niki sinambi ngerantu Bapak Bupati nampi cindramata. Tepuk tangan. Nah. Nggih, sepidah malih ngaturaken gunging panuwun kunjuk dumateng Bapak Bupati ingkang sampun kersa rawuh wonten ing lingkungan R. Wandalu menika wonten Mbak Apri kali Mbak Mimin ingkang. Ya, Mbak Apri karo Mbak Mimin di. Iki lho. Oh, kapok jenenge. Ayo, ayo muka-muka. Kuwi ya pancen senenge ngono kuwi kok. Iya. Wis bar iki ono midun loro. Aku kuwi nyemoni wingi. Nyemoni pripun? Ngono iki nyemoni. Napa? Engko bengi. Sing dawa dhewe. Nggih, diaturake aturipun Bapak Bupati. Ngaten nggih. Sing marai anget. Oke, siap. Lagune dina minggu. Apa
dinamika. Nang tawang mangu. Lali janjine. Ya lali janjine. Mangga kanca. Ya. Lali janjine diaturake. Nggih. Ayo lali janjine. Kanggo bawa ora Mas Gareng? Monggo manut. Bapak Bati ngersake bawa napa mboten? Nggih, ngersake. Nggih, wong sing ngersake Bapak Bupati nggih. Kula matur kalian Bapak Bupati. Ya. Nganggu bawa Mas Gareng monggo. Monggo Mbak Elisa, Mbak Tatin. Kaya diblintering. Menawa sing mriksani lumantar YouTube ki ora ngrasake sing awake dhewe krasa ya Mas. Nggih. Ekstrim. Penak ya Mas duwe bojo penyanyi. Suarane wapi. Ibarate Ramadhan dinyanyekne suarek. Paling susah ki nek duwe bojo dalang. Angger jalu butuh malah suluk wae. Oh. Pak gitu beras. Oh. Nek tadi bojone Gareng piye? Wah, penak. Penake. Wah, angger ketiga ngiyer-ngiyer terus. Ngiyer opo? Rupamu kaya kentrongan ngono kae to. Ya. Iki nyenggaki ya. Penonton ini bebas kok ya. Ya ora le omong iki keseran. Bebas nih yang ganggu. Mbak Tatin CKM iki kok. Budrek iki reng. Eh, santai sing nonton nang kono aja mangan buah-buahan kae, pergo disemprot rondap, ya. Eh, lha iki gunung ngene iki kapan leleng ngrebut? Loh, iki mancen gawe ajang penilaian, ora itu diperebutkan. Oh, tak kira kula disemprot rondap gak do dipangani wong nonton. Oh, ngono. Sapa wis jumpa ayo. Nek ra bisa mangano, engko bali lak muntah-muntah kowe engko. Tak kira direbutke ngono. Aja iki gawe
pameran tergawe hiasan. Oh, yeah. Niki wulu wetu nih mriki, Mas. Karya dari RT 1 sampai RT 8. Oh, luar biasa. Mm. Eh, garengi kalau mangsane ya. Garengi kalau mangsane cocok cok goyasan yo, Han. Heeh. Kuwi yo kalau mangsane cok digoyasan. Loh. Heeh, gepura mlebu makam nek lho. Ora iso. Toko Mas gareng. Hmm. Dawet gareng. Hmm. Apa ana toko Mas Bambang? Ora ana. Ora apa-apa. Dalam kok Bambang. Mangga. Mangga. Yo. Mas Plika. Hot. Yo. Ayo kaca-kaca senggaan sing penak ya co. Sengaja Mas nggawa mau demen nang. Ya kok piye jajal. Soale kan ngono adem to do mengkeret dadi. Sing mengkeret ki apane swara kok mengkeret lho. Iki lho bibire iki nek arep muni iki dadi kan iki nek arep omong iki ngono lho. Oh dadi. Oh maksude ngono kuwi lho. Ya. Diam ini. Tin. Apa? Sesuk nek tanggapan ki anakmu lanang bojo jijak. Lah iki rak ya anakmu bareng to. Nah, sing patutan karo jenengan iki karo sing endi. Oke, tos. Eh, iki ya tetae Gusti kok iki ya. Iya. Ngerasa jam dah sebenarnya. Oke, Pak. Oh, nunggani aku genong dia ringin putih. Tunggali itu. Oh iya. Bentar, bentar. Pacet ke. Oh!
nyamuknya mas, semprot semprot dah. Wah nyamuk. Wah. Mah kebetulan kok nek pedot mah tombok kok kaya kayak nyemprot nyamuk wah. Ya. Yo, nah. Jen jen nek. Yo! Semui. Iya. Dan malam hari ini sing nyimak oke banget. Menurut saking Jogja hadir dari nyimak. Oke kata ingkang nangkretaken iki live streaming opo ngono. Menika dipun streaming Putra Jawa Channel. Mbok pilih anu sampun pengin bubukan ten omah delok HP karo ngetel streaming. Anu sampun bubukan ten omah anune anu ne apa sampai nganu nanu ayo saking Jogja menika Mas Yanto deh dan kawan-kawan nggih saking Mas Sarwanto menika nggih nderek nyimak nggih sugeng mriksani wonten YouTube ya Mas nggih nggih menika saking Ponosari nggih nyimak Mas Darwanto Purwodadi saha kanca-kanca nggih sampun menika wonten pamandutan malih oh nggih Mas adine sampean iki urik kok. Piye ta? Angkese tulisane cilik-cilik kayak aku. Ya, mripatmu ben kuwur le maca. Mripatku wis kira kok kon maca. Ah. Kowe sing anu S2 kok. Aku S1 wae pilek kok. Dah bingung to kowe. Delok ngerti aku. Oh, berarti sing ngerti Pak Dalang. Monggo Pak Dalang. Tulisan kok kaya semut ngene. Oh, cendol ora iso maca. Nah. Se. Salam nggih, salam pambagio damel warga glodhogan. Salam seduluran saking Mas Untung Kadipaten. Oh, Mas request Untung. Tembang apa iki? Kenes utawa sanes. Sanes atau nderek kemawon. Nggih. Ya. Wah, matane cah pentir ya, Mas. Oh, saya. Jawas. Aku awasi orang yang nggon tulisan tok duit awas wong wedok ayo ya awas. Aku tak nengkene Mbak Elisa. Ki ngali-ngali sampean ra kademen. Eh, mereka nonton menap malah Pak Dalang. Ya derek tapi Pak Mas. Nggih, pun sambil sindene dijak. Maksudnya nggih, niki pun ajeng penutupan limbukan apa derek? Derek. Oh iso suwe, Pak Jon Buku. Penutupan penutupan. Iki gubuk asmara sing nyuwun mayo urung diaturake saka Pak Mentir, saka Pak Paimin. Nggih. Maksudnya nek sinden-sinden kamu terlibatkan enggak apa-apa. Iya, monggo. Maksudnya sinten penjenengan? Di area limbuan ini kan yang berkuasa kan Gareng dan oke. Okay. Siap. Sing endi? Ya bojone dalange no. Oh iya. Kuwi ya bayarane gedhe kok. Ah, ra iso. Kono njaluk sing Mbak Era kok. Endi bojone dalange monggo katuran minggah. Hei, hei, hei. Endi? Kuwi iki biasane bojone. Ora mbokne kuwi. Masa jalan eh dalane katarak mung pek bojo. Eh sing katarak kita tin kita bojo kuno kene ngger sing kono. Lah jare meni sing pojok lah ya kita pojok. Aja manut ambine sing nonton. Lah ndi? Iki lho pojok kene. Oh, pojok kono. Monggo Mbak Era. Ya Nduk. Ayo bune. Engga suporter dhewe iki ya. Edon usul ngono. Thank you.
Wes ya, wes lega mau ngomong bar pipis kok. Nantinya ya sakon. Aduh. Aku nurung, aku urung ya. Larep iya mau piye? Eh orang. Orang ya Mas Bambang, gulik nopi spot wey. Orang. Sugeng dalu, Mbak Ere. Sugeng dalu, Mbak Ere. Ya mereka suat dadokan gini-gini. Alhamdulillah paringi lancar. Amin. Paringi meriah. Amin. Terus? Orang-orang mang terus-terus ke. Ya. Terus adem. Wong wis ana Mbak Katin karo Mbak Elisa lho. Lho, sing dikersake warga masyarakat ki Mbak Era ya kudu ngaturake lelagon. Ngono lho. Muni mesti buke melu buke. Wong sing ngedem kare jejeg. Ora kapok-kapok dumyang sare sing wedok bareng. Monggo. Kathah pamundutan kathah. Kathah iki iki mau ana sing ngersake. Sing rujak jeruk bareng digoro-goro. Nggih. Loh, kadung kresna ya ana. Bubuk asmara. Kanca tani. Lali janjine. Oh, nggih. Yo, ndi monggo. Monggo request majun ngawi barang. Loh. Ya, menapa Bu Era? Moga manut Mbak Era sing dikersak wis diaturake pilihane ya kuwi-kuwi-kuwi. Ya. Pari gubuk asmoran apa? Ya, gubuk asmoran kenal. Oke. Nah, jaman biyen gubuk asmoran, nek saiki hotel asmoro. Hah, wis. Kulino. Jane ada ngopo? Eh, aku biyen tau kuwi. Napa? Nyambut gawe nang Semarang terusan. Eh. Aku nginep hotel karo ibune kuwi. Oh. Oh, ya dadine wening kae juran. Oh. Nganggo kipas angin ki anggere dingene iki tek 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 iki jangkar ora bali tek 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 tek. Wah, bodol. Oh. Jebule critane putrane sampean ki jenenge Wening. Guyu wis tau ya kowe. Wis tau uruh kipas angin bodol mesti ayo tak. Anggere ngene iki tek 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 tek. Pak Gareng. Eh. Kata dalang kondang kok milih hotel sing kipasnya dek dek dek. Lah. Ora ngerti kok. Kowe iki nek ora dipaksa bojone ora nang hotel. Eh. Kayane ta, Mas? Sik, kok sik. Kayane iki ora karo aku. Eh, karo sampean. Ora. Nek sing karo liyane kuwi ngelar mantol nang lapangan. Kayane aku bacul cangkem ora. Ping pirang-pirang ning hotel iki ora ana iki kipas angin kok ngono iki ya ya karo sampean. Ora kali kan kowe. Oh, biyen sing tak gatekke ora kipas angine kok. Malah cagake. Lah apa ya, Bu? Lah apa? Sesuk meneh iki nek nang hotel sing asene to. Sekarang iki aku ya ngertine bayar ngono nggone ya ana asene ngerti ku kok. Bule kipas angine wis engkleh. Wis miring. Monggo. Engkleh sapa men nggih? Nganggo bawa. Banjur tak mirip. Coba iki slak kademen. Aku tak kekep. Bocahmu wele. Adem to, Bu? Adem Mas Apre. Ya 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 ya. Ora sae nyebawani yoga. Iya. Kuwi iki senengane karo gawe wirang aku to. Nek kula ora nyebawani kene, nyebawani kene ora lah. Anake ora apa-apa kae. Ora apa-apa. Para benceng-benceng kae. Benceng ini anak kutuk elo benceng. Iya diaturake Mbak Era. Gue bae tak kekrek cangkem. Kuwi apa kuwi ya melu buah-buahe. Nak nak kae bebayane ngono iso. Iso ana anak tikus kapok kowe ora. Nek kono cetha buke kono kae. Jare ni kene ibuke, terus kono bapake. Lah aku bapake kok ngono. Ngono kuwi. Awe. Garing iki lambene. Tenene kene ibuke kono bapake ora dadi. Ya dadi ya dadi basa aku iki anjir. Bolong iki kaya Mas iki lho demenake maem dahar sugeng dahar Mas. Ora
orang gagah sekarang ngomong apa? Orang lho, iki padahal sego kita main ke wancep kaya doyan ya kok iki. Monggo buera. Iya, bure. Bawana-na. Ningkar niku piagane nganggo iki kuwi ora sami nyang le burung omah wae lho. Lan opo? Haus. Matamu. Sampeyan lu gawe jeglongan kowe. Aku ki gawa kanca ya mengameng nyawa aku. Pengorbanane kok bojoku. Ki sing gender urung ngomong, nek ngomong nyelekit banget lho kuwi. Gender kuwi. Ya. Ling semin ke mutan. Ya segang kole ya. Mungkin emang ya. Kolenya gak enggak. Ya. Ini dong apa-apa yang ngomong kok jeru ngono ya. Emangnya jeru, ngerti ini sepiru. Tati Noelisa gak supporter kok ya, ayah, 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 ayah. Ini ngerti ini apa mas, ini ngerti ini apa. Love you. Antop you tuh yang ngono ya. I love you, antop you. Love you, kiu-kiu. Kerupanya kayak muntal yang ngono ya. I love you kok, on top you. Lelampahan kan kawuri. Tresno tulus nadyaningku bekas moro. Yo, disigrake. Oke, ya. Menur adem. Dados, hubung asmara. Thank you.
iya. Wis ben. Dadi yo sumpet ngono wae. Iki kaos kaos kaki e piye ya iki kaos kaki e bolong. Wis sok kon numbaske ibu ya, Le. Eh, gawa supporter dhewe apa rek nang disamu dhewe iki? Eh, gawa supporter dhewe. Ngomong kae wis tak omongi nek bapak ribut gawe ra manusul. Senenge nusul. Iki ana dagelan teko meneh, Pak. Nih. Kelek kasmoke. Hah? Sugeng rawuh. Kae kanca-kanca seniman sing mati. Pasane kuwi. Oh, saking gembol. Waduh. Mangga. Ayo. Yep. Saking kersane Bapak Bupati Mbak Elisa ya ora kena pinarak sik. Mbak Tatin ya ora kena pinarak sik. Nggih. Ngrencangi pangesuwing glodhogan. Sinten? Pak Sudarwanto. Monggo Pak RW. Dikersake Bapak Bupati kersa atur lelangan lumantar lagon. Nggih. Nggih menika wae sing kados Jin dan Jun niku wae. Loh, nek sampean nek sumrep petenge masa. Ya, kok ra ibu gak jajal. Wah, delok ana. Nggih. Wis iki cocok iki. Mbak Tatin nganggo rasukan cemeng, Pak RW ya cemeng. Wah. Wis. Nek koneke Pak RW ireng ngono apa piye?
rasukane lho. Kok Pak RW cemeng iki maksudnya piye? Rasukane cemeng. Kowe omong sak dulu. Mau namune rasukane lho. Pak RW cemeng ngono lho. Lah iki cemeng apa ora? Lah opo RW-ne sapa? Nggih, sugeng dalem Bapak. Nggih. Paringi nikmatmu. Ben biayine gagah ngono kaya Raden Damar Wulan ngono kok. Wah. Tak kira Damar gebros. Menika ajeng pripun Bapak? Ane iki wau Pak. Pak Bupati kowe joget apa piye kono mrene ngono. Hubungan ini jenong kene. Jenengan diplekodo kali Pak Bupati. Nggih. Kali Pak Camat niku kali Pak Imam niku kon joget ngono ngono. Nggih, mboten napa-napa kula nggih dereng ngertos jenengan jogete pripun nggih. Dadi ini kula nggih tak ndelok. Anu mawon nggih. Pak Agus itu sing nyanyi aku sing joget ra apa-apa ngoten nggih. Iya. Ah monggo manut. Golek bola. Tur bawa sisa wonten ing jenengan. Nggih. Nah, jenengan diplekodo gedan mlekodo lho, Pak. Iya. Berarti ngoten mawon. Pak Agus itu kula suwun mriki pihak mriki ngoten nggih dados nyumbang lagu makai kula sing tak nyawer mboten napa-napa. Sing ditenteni yang ngene iki. Monggo Pak Agus itu. Mosok panitia nyanyi Bali lho. Lah niko kita. Gus, Gus. Ah. Wis urunan kok ya dadi temen. Iya. Nek iso tekan bubar taceping kayon aja kok mundur. Sing penting sesuk le bubar ora kena subuh. Ha iya. Sak durunge subuh. Moga sak durunge subuh ke jam 2, jam 3. Nggih. Oh ngeten mawon. Niki Mbak Nani nggih boten ana napa. Wah, Mbak Nani. Nggih. Monggo Mbak Nani nek Mbak Pak Seto boten nenten. Monggo. Nggih. Napa berdua? Katuran tumuju wonten ing sasana pepanggungan Mbak Nani Widyastuti. Setor ini nek panani ra ono. Oh niko, kita sampun Mbak Nani. Nah. Nggih, kita mriki Mbak Nani. Eca napa mboten? Oh, ngeten Mbak Nani. Ah, sing masak Mbak Nani niku. Niki mangke kula kan joget jagan Pak Bupati. Nggih jenengan sing nyanyi mawon. Nggih, aku tak joget kula ngoten. Nulodola. He he. Dipaske sik. Jenengan iki arek ngapa? Ucu-ucu kok nulodola. Maksude piye? Sing nembang nek dicocok karo mien kan. Nyun sewu. Pak RW kagungane tutuk cocoke kali niki riyen. Nek nah, rusak monggo ya. Nadane niki. Ah wah larase ngono. Pola dolan. Wah jujur kok maaf. Dolan. Ajeng gandrung Pak RW ya jae. Oh dijajal wudu ngetes tukang gamel tak jajal sik. Ora Mbak Nani mau. Nggih. Oh berarti ngesake sinom. Lah sinomne joget piye? Oh, angge. Tiwas pindah nggon. Lah napa niki lagune? Napa Mbak Nani? Manut Mbak Nani. Arep rewung ya monggo, arep napa sing penting. Lewong mawon nggih. Nggih. Yo, lewong. Nggih, Pak.
Wis joget. Pak Arwe siapke Pak Arwe. Gletem. Gletem. Ya. Ya. Lewong. Pakaca, lewong. Tados. Ayo jelas pen. Ayo penak, boleh juga ngasih uang antara tak kenggon. Pak, neng jenengan ampun ombo-ombo lah jenengan kurang gue katok jeruk ya kita. Kosek-kosek, sampean kosok. Wah katok ancak kak. Lah gue ketok ngomik. Nah, itu kepala mau, ten mereka tasnya yang ten capek loh, saya itu silang. Anyar. Kayak cah tipis ya pak. Ini mesti mumet bang kuwale soalnya. Gen pak ini ku manuknya kuwale pak. Eh! Manuknya sopo. Eh Elisa. Masuk manuknya sopo. Ini kan sebuah gor, itu garda gordan itu burung. Oh. Jadi saya burung itu harusnya oh, naik. Oh manuk goncari. Iya. Mergane kuwile sayape menurun mergoladen. Oh manuk gon gambar jari. Tak kira nek manuk sing dijariki. Bodoh. Wah, gak arengi gambarnya. Niki kudune ngadeg nggih. Ngenae atas. Nek boten naik, boten ngadeg niku kecewa Bu Dadas. Oh, ngoten. Dadak ngepel wis. Wis. Wis masyaallah. Ngopo? Oh, arep nyawer. Ya, Bu. Ya, sarese. Ose urung rampung. Urung rampung. Lagi sepisan. Ije iki. Sepisan mawon bae. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Ayo. Dak salah mudun we. Eh, itu tabok kuwi ya. Kurang satu bae, Pak. Ayo. Monggo Bu, buka celuke. Sabda. Hey!
batin ya ro. Engko nek Pak Bu RW ngambu kok ana manuk sangit nek mbah ya wis. Njoget yayaan kok malah diabluk-abluke tenang genah e. Lek buka iki kamban iki. Kok bojone bingung kok ana manuk sangit iki. Heh, sepasang brahola. Maedan. Ngerti Pak RW sing joget kok malah dibul, bul, bul. Lah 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 lah. Sese Pak, kok Bu RW tak nganu tambuli sese Pak. Wah, sangit. Kaya gelem-geleme ngambung kono. Jarie. Lho tanggung jawabe sampean piye kok wis iki wis. Durung rampung lho iki mau ketok iki. Satu kali apa dua kali? Dua, dua, dua. Mbak Nani jekel nyanyi. Ora sampean joget. Masyarakat nih lho Pak, manut masyarakat. Satu kali apa dua kali? Ah, satu kali lagi. Dua kali, Pak. Jenengane. Kok malah harap mayang? Malah ngedalange deh. Mboten napa-napa, kayon cukup 6 juta mawon monggo, Pak. Empat apa? Waduh. Kok siji tok itu, Pak. Ya ya ya. Ditumi lho, Pak. Gula kliwatan kae. Ola ya oke. Ola ya oke. Niki matur nuwun Mbak Nani. Mbak Nani tesih nyanyi melis tunggal. Mosek Mas. Mbak Nani masih lanjut. Kula nggih nonton soto. Oh, nonton soto. Weh. Oh, nggih niku luwih penting Bu niku. Nggih. Nonton soto kok ndak wiyagane do cemberut nek ra dikei. Sing lho tanganku mambu soto. Ya lah keluar ngambu tanganmu. Nggih. Gen gareng niku malah mambu sing aneh-aneh niku Mas. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Pak RW. Swantene saya. Apa meneh? Ngolo meneh. Ajoget meneh. Malih Pak, malih nggih Pak. Oh, sindene rung dikeki. Ya gak ya urung nek tak ngomong Siti wae. Iya Siti. Oh iya, yel-yel Pak. Yel-yel ya. Yo jelas. Yel-yel nggih. Le manut banget kowe. Awas aku ndak kesamplok saran wis. Godhokan wis satu tok. Maju! Godhokan wis satu tok. Maju! Godhokan wis satu tok. Maju! Kowe sithik wong jarene ngomong sithik kok. Wis. Dados nyuwun niki tak penting banget nggih nggih. Nggih nggih nggih. Dados khususipun warga Godhokan jabat kawula RW mangke tanggal sedoso badhe wayangan malih porno badhe wayangan malih porno nggih digantos kalih Pak Yoyo ngaten lah napa niku tetep Pak Yoyo kalih kula tetep bersama untuk mujudaken Glodhogan tetap maju ngoten nggih tepuk tangan nggih matur nuwun Pak RW awit kawula nggih amanah malih kamargi dados LKMK Kelurahan Harjosari. Dados kula nggih mengku bareng-bareng RW Setunggal Kerban ngantos Bapang menika nggih bareng-bareng pripun carane Harjosari luwih majeng malih. Mumpung nggih enten Pak Bupati. Dados mangke Pak Bupati nggih sareng-sareng kula nyuwunane nyuwun kali Pak Bupati. Kan ngoten nggih. Mugi-mugi Pak Bupati selalu diberi kesehatan. Amin. Panjang umur. Amin. Pokoknya sukses selalu buat Amin. Pak Bupati. Sekian, terima kasih. Monggo wedal kula sembahaken dumateng Mbak Tati. Nah, ora bakal wani monggo Pak Dalang ora nyamer aku kok. Wong mbok ora mangsok meri to, Mas. Rezeki niki dewi-dewi. Ngerti nek Pak Dalang iki rezekine wis turah. Iya, alhamdulillah ta syukur. Nggih. Iki tasih diaturake lelagon. Urung rampung lho iki mau. Nggih. Satu kali aja enggak apa-apa sudah. Nggih. Wah, aku coping dua ya aku. Pasti banyak lagu-lagu lain yang lagu meneh monggo. Ya. Coba gerajakan ya nduk ben. Haji. Wis ora mentu kok. Nggo kala-kala ditongke ra yo kepenak. Nggih, gerajakan Surabaya aku ki terus tak nutuke lakon. Gerajakan Surabaya. Nanti Banyuwangi. Ayo Surabaya ngalor apa ngetan idul sithik. Aku urung rampung le omong kok. Dalange mendem. Ora maksude gerajakan Surabaya terus ngetan ngalor sithik ngitu. Pateni wing ora.
Ya, Surabaya kidul sithik ya, Redang Edan. Banyuwangi. Banyuwangi dedek. Ya, gerejakan. Thank you.
terus ke lakon tak golek keringet irung kuwi melar e. Nggih. Mas Gareng gasih nggih. Pakmu apa bune? Ayo sawetara mungkur sing gone seneng-seneng mengko dibajutke meneh. Ya. Manut ayo mung ndur sawetara. Mesti kudu eling.